kembali lagi bersama Mbak Pres Channel. Halo guys, lama tak berjumpa. Oke, aku isu-isu wis tekan ladang nih. Arep panen jagung lo guys. Mbak ibuku, bapakku jek ngaret guys. Iki aku posisine wis nang Tegal, pengen jagung. Loh, jagungnya sing anu wis sakmene. Sing dhuwur urung diunduhi sampai ngledak-ngledak ngene guys. Sampai ngledak-ngledak ngene ora butuh duit no guys. Iki lho. Sakjane butuh guys. Wis entek nang omah. Tak tripotane sik ya guys. Aku tak mergawe guys. Oke guys, mulai kerja. Kak nggak wadah ada itu. Bukan tulisan ya rubah. Oh guys, gede guys. Sing gletak akeh. Oh, wis gletak guys. Jagungnya gede guys. Lek sing gletak guys. Wes kesuwen ora ndang dipanen. Iki tabungane wong tani. Tolong satu patang satu lagi panen. Gak boleh ini. Apa sarangan? Iya. Gak. Ya kan mesti kukuri. Gak cara sarangan. Ribet wis. Orang ana jagunge nek ngusung terak ae. Cuacane mendung guys. Cuacane mendung. Hujan begini. Anak tapi gak keras ya. Ya, godang wis antri. Godang wis antri. Antri guys nang godang. Mbok pira regane sak kilo? Mbok mang wis panek iku wis adol jagung gak? Jagung iki. Nek jaman kae. Wah, guys. Dekem berupa wis do tukul. Tukul salokne kena udannya wis mulai biasa ejek lah akhirnya wis ora ya mak wis arang-arang ya udannya. Tapi iki kok udane ejek terus ejek dino.
sudah ketuan. Wis ketuan. Wis tuwek guys. Ini batangnya sudah rapuh, kena panas, kena hujan. Itulah yang namanya unda-unda guys. Unda kontene ya unda niki usah unda unda tapi gue dewi guys, gak tau kerja ora iso ora payu alah dur iki jagung maksi jenenge jagung maksi Lundot, sungi, dipilih, diselepno, jadi duit. Penantian selama 4 bulan, 4 bulan ya Pak. 4 bulan. Ya iki hasilnya. Sing ndik-ndik iki, sing iki lagi tukul. Iku sampai 4 bulan lagi. Dadi yang ini iki guys, dan alam puten ora dadi ya rugi. Hingga terus anggere panen raya harga jagungnya wes madun. Pokoknya harga jagungnya 5.500 ini jarang. Nek gak ketika ana jagung belas. Paling iki 4 piro? 4.000. Nek garing nek teles ya 3.000. Nek nang desaku ana sing pemasak guys, ana sing ngutangi bibit jagung engko terus nek adol ning kono utang bar adol bayar. Orang dermawan kadang ana sing gak bayar barang, nek panennya rugi ya ora bayar. Iki mbahku biasane melok basa ora roh napa. Nang tak syuting kok tak dohno. Mbahku tuwek ejek kuwat kok. Lho menurune rene. Roh napa tak suntikan sik guys, disuntik tak kayak kono bilang sini mau kabupaten sarapan Pak. Oh guys, disusul bapakku karo mbokku guys. Mbok sarapan Mbok. Oke. Loh dikirim mbokku guys. Oh. Oh, engko kak kono tak mak. Oh. Dikirim si mbok. Sarapan dhisik guys. Ayo, kita sarapan. Panas lo. Wah, putah. Walah, putah. Dikek nembok iki putah. Borot. Apa mbok de? Wah, bangi cipipi ada anak. Oh. Amin mang. Jarane jeroane anu atas. Ya mbok. Jeroan ke atas tapi kok. Emak tak pangane. Pangan kowe aku ora tau man jero. Guys.
Iya. Tuh, jebol Pak. Mas Pak. Aduh, guys, sarapan guys. Kamu apa? Enggak ngono. Kira mboke bubur loh. Mbok kue jak ning Tegal guys. Sego goreng, mau nggak sak menit tak minta. Enggak kok, Mas. Mangan Pak. Keman tera keluyur-keluyuran aku. Apa keluyur-keluyur dene. Enggak takut tidak rebu kok. Keren. Lah berang belanja. Oh. Anu akeh saja bendeknya nanti dek lapor. Sampai sing ngisor iku ngorlah rang belanja. Sing iki kalapat likur. Ora sakak ya lah. Jago kowe kakak. Jagung gede-gede kok. Oke guys, iki ya lagi sarapan, iki mang bontote sego jagung karo nasi goreng karo tum-tuman apa cah? Jeruan guys, iki mang nenekku nek nyeluk aku simbok guys. Mboke iki mang nuso lah digawakno ana dawet karo nan jajan. Memang aku yang gawa pasong kok terteran guys, kok rezeki dari tetangga desa. Memang aku iki lagi mangan nasi jagung sama jeruan. Sing simbokku lagi makan bugis guys, iki nikmat mana ya kalau pagi-pagi saya menjelang siang guys, menjelang siang makan di Tegalan, mangan yang Tegalan guys, sangat nikmat. Ibuku iku mangan nasi goreng gawe dhewe yo guys. Kok bapakku sebelah yo mangan cemilan, sendi gawa karo simbokku mang. Walah guys, keren mbok guys, alhamdulillah. Ki pasung tak cekeli guys, iku aku mangan jenenge apa telo digoreng dikai gula iku guys. Jenenge apa aku yo lali. Walah guys, nek ning Tegalan iku mangan apa serasa nikmat, serasa enak sekali guys. Walah alhamdulillah, entek loro aku guys bar mangan karo sego ijek mangan ngono pathek ora lemu piye ngene iku lho. Walah ayem guys, lemu seger mangane Tegalan iku. Sapa sing pengen ayo makan. Guys, sudah mulai lagi ya, wis mulai nah ocak-ocak nah iku simbokku guys, simbokku umure wis sekitar 80-an guys. Ijek kedit, ijek ngarit rambanan, ijek ngewangi ngene iki anak-anake ijek undo-undo ngewangi. Nek dilimpe mah guys nilii terus iki mang nilii Tegal lho, terusanan iku melok undoh-undoh malah kedite mbah daripada wong ini iki lho guys, kedit mbahku lho. Simbokku kedite mbah guys, wong jaman-jaman dhisik iku kedite mbah guys. Lah nek saiki ne alah saiki ne ya wang-wangen penyakit M iku lho guys, malas iku lho. Walah iki aku lagi mulai ikut emek neh guys, goleki sungrikku mang mbuh ning endi iki. Bapakku yo melok neh iki yo guys, tonton ae keseruane yo guys iki. Nah guys, leren bismillah. Leren guys, panas mbak. Iki mengondisikan jam setengah 11 siang guys. Panas demang mendung itu panasnya tapi campur mendung mulanya semua embok pokok mana Rani saiki ini tuh orang gak ondek kae guys, saiki ini wis leren cilik-cilik leren panas ini juga panasnya biasa guys tapi campur mendung dari panas sumuk ungkep
aku leren neng pinggir. Ngayup guys, tak ngayup bah, leren ngombe panas embuk. Urung untuk separuh guys, soalnya mang yo apa udah lah ya wis awan wis jam 7:30. Utine udah esok iki terus jadi guys. Dadi adem. Ya, mbokku iki guys, mbokku itu ana mbok guys, iku nenekku. Tak dono yo guys. Tak dono sik ora gelem. Nanti ya. Mungkin kayak kita guys. Dia bapak itu kita anu. Kita iku nih guys. Tapi tak guys nih. Tak dono lho lah. Ora domaran guys lho. Ora domaran. Lho lagi apa lagi guys nih. Ora erene. Lagi apa lagi lho. Ya wis bisa sama lamaran Repot mati. Wah, guys, kena angin guys, semilir loh rasanya. Keringet tinggal beri ngajak mulai. Tunggu beri ngajak mulai. Pak aku ngusung guys. Mau apa tak usung aku. Nah, tapi pak aku remo, ya bisa pak aku. Tapi kan topiku ya guys, sama mereknya. Bukan sponsor. Bukan. No sedikit seger sih guys, seger. Kilaran sih guys, diunduhi sak kober. Juga sak kober sak entuke. Saiki robar, sore neh mulai istirahat. Ngaji bareng guys. Duhur engko ngaji. Alah, duhur ngaji. Nah, insyaallah nek gak udan sore dibalik nang. Sore nek udan sesuken lah guys. Wong karek njupuk ya. Ya guys ya. Kita tak lanjut lagi dah. Guys, Pak aku. Carane ditoto ngono guys. Kuat loro guys. Awan guys. Awan guys, ayo pulang engko sore dilanjut meneh besok pulang wis awan waktune istirahat ya guys. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Bre channel.